Wis ora pangling Narendra Pancawati Rama Wijaya. Iya dasar paranyat. Ana apa Prabu Dacamuka? Bojomu sinten tak jaluk. Tak jaluk. Wis aku ora bakat nek pramen. Nembang lek gek gedruk. Ah iya, wis ngremo sindan-sindan bae. Seneng aku. Gedruk ya. Lha mriki cah Ponorogo to. Ngreyok wae. Hah? Munggo brahala ae. Wah, golek diadak merak bareng. Jere kon ngreyok. Wae. Mbok golek pitik ngono kuwi. Gugudung. Tenan iki aku pengen delok polah. Pengen delok polahku kok. Wo. Pangku kambruk aja salah aku. Ora yo. Kepiye lho? Jumeneng ora? Jumeneng no, gedruk kok ora jumeneng. Seneng iki. Dhewe kok terus Kancani. Sopo? Mbok dikancani sapa ngono mosok Manut. ketang dhewe wae. Milih sapa? Lanang ra apa-apa. Lanang lho mosok dikancani wong wedok ki kurang der. Nggih. Sapa iki? Sapa? Dil. Tunjukkan lho, Dil. Kowe iki wong ketoprak gandrung wong wedok barang kendel kok. Oh. Raja ketoprak rakyat urung duwe wilayah iki nang ra apa-apa. Sepati apa? Yo. Totok totok. Yo nyenengke kanca. Iki gek kon ngopo? Ayo kon nembang kok. Mas Gadang. Kaya angka 10 ya? Hah? Kaya angka 10 ya? 18 nek iki ora raming 10. 10 iki. 18. Buder. Weh 18 wae. Ora kena dijak sore. Aku iso nembang lho aku. Ora apa-apa. Terus iki kon ngopo nek ra kon nembang iki? Weh, polahmu kuwi mah arep lewung Porondo Kempling. Wah kuwi. Wis kuwi wae lewung wae wis. Kowe wae aku mayang kok. Welo. Yo, kowe ndelok aku ngerti polahmu ngene-ngene iki lho. Alah. Weh, jajal lek ning kene iki wani ora. Yo, dados Wani. Dados apa ne dados? lagi endang kok. Gang sarang kok. Lewung, lewung. Iya. Langgang besok langsung. Manut. Ah kok manut iki piye? Mau manut. Manut ta. Wis manut lho, Dil. Penak to, Dil. Manut Mas, aku manut lho Mas, piye Mas? Manut to, Dil. Iki kari ngayahi, Dil. Kuwi gumantung kowe, Dil. Sopire kowe kok, Dil. Yo wi. Kesempatan Dil ora ning kene iki ra entuk, Dil, tenan. Wis mati omongan aku pisan. Tak rembuke pisan. Lewung. Yo. Joget e. Nadyan apa tak lakoni
Wis pas kaya Mbah Waluyo wis deal wis. Jos. Nek aku njaluk kanca piye? Hah? Nek aku njaluk kanca piye? Sopo? Iki. Ki arep mateni kanca iki. Si brantas wae, brantas lak senengane godho cah wedok. Kon maju sisan, kon maju sisan, Mas. Wah nek iki otot edan iki. Dua musuh. Kon maju. Loro musuh siji. Wah edan. Mau dideglik tengele bareng. Ya wis. Gek lanjut wae. Manggem bos. Ayo Mas, maju Mas. Motor. Untuk sinden geragas ya. Wah. Hok kowe tenan. Putune Mbah Gito kendel. Suluk ya. Seneng aku rek saiki. Kowe engko padil medun kowe ngono wae lho. Ya ora satus nyampari apa-apa. Yo, Kowe kono aku kene. Nih. waduh. Nah, 2 versus 1. Ya. Wong itu ayo diampit bomo. Sabda Pandita Ratu ning sliramu kajang eksiku katimu kililani resnaku bakal kinawa mati. Aja kaya mati sebenarnya ning sliramu kajang eksiku katimu kililai resnaku bakal kinawa mati. Dimanyu ya wae nanti kaya pocong. Kenyuk Wis ya, tenan. wis ya lunas. Ya lunas. Bar iki sak wungkus. Hah? Ngopo padake aku warung? Wah. Lho piye to iki? Yo. Karang ngopo kowe? Ning kono ae. Niki ya wis ngono wae. Nada intut. Nada intut. Iki anu iki. Kosek. Kah. Kanca-kanca ya men. Dolaran. Aku pengen sing anu iki klasikan wae, sing iso dirasake, mirasa. Tak aturke nggo sesepuh-sesepuh dusun Banaran. Pelok barang Pak Kuncung. Tut manggung. Wah. Jos. Siapa ya? Mbah Paini. Mbah Paini. Mike Mbah Paini. Wah, iki engko tut manggung gelah. Jos. Oh iya ya saya manggung ora ini. Ya mboten manggung. Niki pun manggung nggak wonten panggung soal. Mbah Paini jan nyeneng tenan. Paini. Dibuat iki Ora iki minggu genep-genep jare kon aku tut manggung. Pripun, Mbah? Minggu genep-genep ya kok. Nggih botol iki genep-genep. Nggih bandol bis. Nek ra iso ora. Ngandel bis. Bandol bis nggih. Sia-sia ngawur iki. Mboten nek sia-sia kok le. Iki menandakan nek nganu apa kedekatan. Wah. Nggih. Nah, lho. Tut manggung ya, Mbah, pelok barang. Saged mboten nggih. Wah, nggih saged. Sinian dugdeng sama ladeng. Wih.
Ngene iki wae iso dirasake.
sinden kabeh. Manggung iki ke urut. Wah. Delok kok. Enggak urut. Urut kutute dhewe-dhewe kok iki. Beda-beda rasih. Tenan ono sing tut apa ya? Tut ki apa wae, Bu? Tut Persia ngono iki. Padahal kucing. Wah. Kutut kemayu iki wae. Kemedol iki. Kutute. Yo, walek iki tetep drebombok. Yo. Nggih, sugeng rawuh monggo.
enak banget loh. Ayo enak banget iki mau. Wah, jan temonjo, temonjo banget iki mau. Kayak apa? Apa ya mikir sik kudu mikir sik. Wah. Ngono Rang. Sapa? Kae lho sapa kae sing aduh mati diriku kae lho sapa? Bilung. Pakde kae wah. Kurang ajar tekan kene bareng. Tuyul ndase ireng ya kae. Aduh mati diriku ngono. Seneng aku. Ngono ana pamundutan iki. Siapa? Ana sing WA iki mau. Wah. Lah tulisane W karo A. WA-mu lebokke WA ku. Walik. Walah. Cah kuwi. Sapa kuwi? Nganu. Nyuwun. Apa? Sarung jagung, wes. Lah iki lagune wong nganu iki, tembange wong. Piye? Tembangane wong galau. Genah aku cahe, genah sing bar joget kaya pocongan mau iki. Wah. Bang gula tape Rang. Lewat. Kaget. Wila, masa wani bales. Ya. Sarung jagung. Wah. Sarung jagung. Ki jos iki. Sopo ya? Bu Supre. Sarung jagung. Wah, pokoke goro-goro sing nyemek-nyemek. Sarung jagung. Ayo. Ro aja kesusu rek tenan. Mayang ki sing sarah. Ngono lho. Wah, jan sindane nganu butuh oli kok ya iki. Nganu apa? Tenggorokane apa kuwi? Iki lho. Kloloden amandel. Ngapun. Lambemu niku. Yo, sarung jagung. Monggo Bu Supre. Pokoke sing nyemek-nyemek ngene iki yo kakareng. Ayo iso dirasake. Aja trek-bus ana wayahe klasikang. Wah. Kroto, kratani. Wah, iso ngono kuwi. Mergo sing nonton wayang ki ra mung cah nom ning yo kiai sepuh. Kula mosok ya bocah cilik. Ayo. Merata. Ngono kuwi wah, searching.
matur sembah nuwun, Mbah. Jian. Wah. Kok hantu men iki? Apa ya? Apa ya, Truk? Ana sing BA. Mesti heeh. Ning kok tulisane nang ngundiaan iki. Sopo iki ya? Ngundaan. Ngene Mas Haji ya. Wah, wedi nek aku tenan asli. Ning kok njaluk tembang kangen? Ya, aku ya kangen. Kangen terus apa ya, Kang? Wah, ada pokoknya ada. Ya, tembang kangen sapa iki? Sing nyemek-nyemek gue. Dinyemeke. Dinyemeke kok di wah ya wis manut kendange ae. Tembang kangen. Sapa? Pak Nopi. Wah, jan piyai kok nyenengke ya. Kang ayo kuwi jan. Senyumane beda. Jan senyumane wis. Piye senyumane piye? Senyumane ya manis ah kuwi lho. Tembang kangen, Mbak. Piye? Tembang kangen. Oh, dilanggapke kowe. Manut. Banak manut. Weh, kuwi tembang kangen. Ya piye iki? Oh dijoli liyane. Kok sik kita ngobrol dulu. Wah iya. Weh, remi-remi sik pon kene iki, weh. Iki aku selak umup. Tenan iki kudune mau gading sing gara-gara wah tenan ngetek-entekke sinden. Nek gading tenan sing gara-gara ambiar. Wah jelas. So sinden iki kon salto bareng. Tenan nek gading wis elok ta. Dijoli apa ya? Tembang kangen. Isa, ya, wis ngono kuwi. Ya. Tro. Halo, bapak wis ngijlik rono kae. Kowe Vespa ana bentuke ngawur ora kowe. Gong, Reng. Ki awak dhewe ning kene kejibah nunggu Dara Janaka nggone tapa ngambang. Wis ayo. Awake cukup nek isih ing samudra jaga Dara Arjuna nggone tapa. Aja nganti ana sing ganggu. Wis ayo nututi bapak. Wah, ya nututi bapak. Nek guru yang
Semarekot den prayitna samurir seka balik om gagak sak dolita mal dole urung-urung kok mak jegagik sulukmu kleru le bahaya jenenge ya piye manusia itu kedunungan salahine lalai apes lan pati wah ya kae kalau sawangen darahmu kae nadyan gone topo ngambang wis saya adoh saka gisi ing samudra ning isih katejane isih ketok disawang saka kene mulai kowe kabeh sing padha prayitna ngati-ati nggone njaga darahmu nggih sendika Pak nggih sendika Pak ya Jumangkahang grosu sesumbar getar-patar bumi gonjing Mbak lumembak penyune kumambang mawalian wah wela talah bejane aku diam pilih lembu andini kanggo sarana nggonku lumaku nang samudra lan gayuh wahyu purbaningrat mongko aku uga diampili pusaka dening Rama Pukulun Sanghyang Jagat Hinata yen ngono ngarep bener kae Kakang Janaka wis katon saka kene nggone tapa ngambang mula jemparing iki bakal tak lepaske Kakang Arjuna Kakang Arjuna kelakon mati dening aku Kakang Arjuna lumepas jemparing paringane Sanghyang Jagat Hinata kesit pindha tatit kebat kaya kilat
ing mangke tumempuh angganing Dian Harjuna temah kuntal kaprapal kendang kapracundang dawah ing kisi ing samudra tan eling eling purwa duksina geger para punakawan. Darahmu gloh iki lho. Diadane kena tatu gaman. Petruk. Darahmu gendongen. Golek ana Sinun Kesna. Wilah. Saniki, Pak. Ayo genah. Diadane tatu. Waduh. Tentene Allah. Direwangi golek wahyu kok ya ngene iki padahal wahyu ki menglor kuwi wah jan Yesus. Iyalah jan. Kang. Hei. Ini Kang. Apa? Waduh, wah, mesti kentangke tok rambutmu kuwi padhake apa? Iki lho kena tatu. Waduh, yo nganu, di apa? Di ngono iki kapake. Di ngono kapake. Digendong. Digawa darahmu lho. Wah, diselahmu padhake pitumbra. Musake iki lho. Wah, melah-melah koyo ngene wah. Tuwoke Hansaplas to raimu. Dodok kena paneh Hansaplas wis to iki ndakne infeksi. Diaturke ndara kena yo. Meraina semubang Hyang Haruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kukila ringkane kara sagetar
Werkudara. Kabeh wis padha ana isi ing samudra. Nanging nganti tekan seprene lah kok swasana sing eneng samudra katone kok sepi sepen katon anteng jinep. Yayar Juna ya ora katon ana ngendi nggone tapa ngapan. Kaya sing dingendikake Dukun Sanghyang Narada. Ing apa ya tumon Rada kakekku kok loro karo titah. Mesti wae ora. Kowe rak ya wis krungu dhewe to. Dawuhing Pukul Narada mau. Nanging sabar wae. Sabar, sareh. Dinten. Iya. Menawa malah do hiling-hiling. Hiling ki apa? Hiling ki lho. Dolan-dolan. Ngono-ngono kamu dolan-dolan. Piye? Wela. Sopo kae? Wela ta. Wah. Kok Wela, Petro. Gowo sopo kae Wela? Wah. Petro, kena ngopo? Waduh. Nalika semanten kula kalih kakekne Semar nderekke Ndara Janaka niki. Tapa ngambang. Kula ke nunggu ten gisi ing samudra dumadakan. Ngerti-ngerti mak terbuk. Ndara Janaka diawah semaput. Gek niki mang pirsani tatu niki dodo. Kuatus ngaten meleh-meleh. Wah, jlapro kowe kena ngopo? Wah, Kresna kakakku. Tatune Janaka kaya ngono. Iya, pun kakang iki wis ngerti. Wah, ora tegel. Kage uripa wong kula kembang ya. Janaka iki pancen durung titi wancine durung pestine mati. Tak ungkulane kembang tangi ya Dimas Arjuna. Kudoro kok sami wonten mriki mestine ya nusul kowe to Dik.